Cek. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Summa amma ba'du. Dumateng panjenenganipun bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah kakung kalian putri, hadirin lan hadirat ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Sumangga ingkang sepindah kula lan panjenengan sedanten tansah ngunjukaken puja puji lan syukur kita wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit Allah Subhanahu wa taala tasih paring dumateng kita sedaya kathah-kathah kenikmatan. Katitik wonten ing dalu ingkang sae punika kita saged makempal manunggal wonten Masjid An-Nur Gayam kanthi sehat walafiat. Sedanten sehat nggih menika nggih? Nggih, alhamdulillah. Dipun paringi kathah kenikmatan bilih nggih sanadyan menawi enjing menika asrep. Asrep napa mboten mriki? Nggih. Menawi ajeng subuh menika adem lan menawi siang panas. Nggih, udaranipun saged 38 derajat suhunipun. Yen menawi panas sanget dumugi nggih 39. Lah menika nggih alhamdulillah kita tasih dipun paringi seger waras, dipun paringi sehat. Nggih sanadyan nalika subuh menika menawi ajeng wudu menika nggih raosipun asrep. Lah nalika kita badhe wudu nanging ngraosaken asrep toyanipun adem, lah menika nggih kedah dipun lampahi. Nggih napa saged mboten sah wudu ngoten saged mboten? Nggih tayamum mawon. Nggih saged menawi sakit. Menawi sakit tayamum pareng. Utawi mboten wonten toya. Nggih menika gayam oglangan, nggih mboten wonten ingkang mili toyanipun, lah menika angsal tayamum. Ning menawi tesih wonten toya, nggih sanadyan adem, menika mboten napa-napa, langkung sae. Klebet salah setunggalipun perkawis ingkang dipun tresnani dening Allah Subhanahu wa taala inggih menika isbaghul wudhu alal makarih. Nyempurnaaken wudhu sanadyan mboten dipun remeni. Nggih, contonipun banyunipun adem nanging kita saged wudunipun sempurna. Lah menika dipun tresnani dening Allah taala. Utawi toyanipun panas. Nggih benter. Lah menika sanadyan panas utawi benter, lah menika dipun tresnani dening Allah Subhanahu wa taala nalika kita nyempurnaaken wudu. Nah menika para jamaah sekalian
menawi kita bandingaken nggih kalian Arab Saudi contonipun menika panasipun nggih menawi musim panas saged 45 derajat. Saged 50 derajat teng Madinah utawi teng Riyadh teng Qasim menika saged 50, terkadang 50 lebih. Bentar sangat. Nah menika menawi pertama-tama wonten mriku nggih menawi bentar menika terkadang mimisen. Mimisen menika sebab panas danten. Nggih nalika adem, lha menika adem sedanten. Nggih menika nggih ngantos suhunipun dumugi 12 utawi 15 menawi enjing sakderenge subuh menika saged 8. Ya 8 derajat. Nggih saged nggih terkadang turun es. Lah menika nggih alhamdulillah teng mriki nggih mboten ngantos adem sanget, mboten ngantos panas sanget. Nah menika nggih dipun syukuri nggih nikmat Allah Subhanahu wa taala kita gesang wonten nggih daerah iklim tropis Katulistiwa. Terus mekaten nggih benten kalian sederek-sederek kita nggih sakmenika teng Saudi musim panas. Nggih menawi musim panas danten nggih kepanasan. Nggih badhe salat luhur menika awang-awangan sebab panas sangat. Nggih mungkin menawi mlebet masjid alhamdulillah sampun mlebet AC-nipun adem. Nggih kados menika AC-nipun wonten Masjid An-Nur. Nah menika nggih dipun paringi kesaenan. Sanadyan nggih sakmenika wonten perangan nggih dunia yang lain Allah Subhanahu wa taala maringi ujian dumateng sederek-sederek kita nggih wonten ing Maroko nggih menika wonten gempa menika nggih. Terus wonten Libya wonten banjir nggih ingkang meninggal menika kathah sanget ribuan orang. Ya menika saudara-saudara kita kaum muslimin umat Islam. Ya menika para jamaah sekalian nggih alhamdulillah kita nggih mboten wonten napa-napa. Alhamdulillah dipun paringi nggih gemah ripah loh jinawi, dipun paringi seger waras nggih menika nggih kenikmatan ingkang ageng saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun para jamaah sekalian, wonten ing pepanggihan ingkang sae punika kita badhe nglajengaken punapa ingkang sampun dipun bahas wonten pengaosan-pengaosan saderengipun. Inggih punika tasih wonten hadis nomor kalih wonten ing kitab Arba'in Nawawiyah. Nggih menika hadis ingkang nomor kalih kita sampun mangertosi bilih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipun dumugeni salah setunggalipun piyantun jaler. Nah piyantun jaler kala wau klambinipun putih, rambutipun cemeng, nggih mboten ngangge penutup kepala, mboten ngangge kopiah, mboten ngangge sorban. Nggih, resik mboten wonten debunipun, mboten wonten nggih tanda-tanda perjalanan. Lah piyantun jaler kala wau ternyata malaikat Jibril ingkang mimba dados piyantun jaler ingkang dateng dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah malaikat Jibril kala wau saged merubah bentuk dados nggih seseorang. Contonipun dados mirip salah seorang sahabat yang bernama Dihyah Al-Kalbi. Lah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipun pirsani kalian ibunda Aisyah nembe ngobrol ngomong-ngomong kalian Dihyah Al-Kalbi. Dihyah Al-Kalbi menika salah setunggalipun sahabat ingkang ganteng, ingkang tampan. Nah menika nggih dipun pirsani kalian ibunda Aisyah Rasulullah menika bercakap-cakap kalian Dihyah Al-Kalbi. Sak sampunipun rampung Rasulullah dipun tangleti kalian ibunda Aisyah. Wahai Rasulullah, kalau wau panjenengan ngendikanan kalian Dihyah Al-Kalbi. Rasulullah jawab, itu bukan Dihyah Al-Kalbi, itu adalah malaikat.
Jibril yang datang kepadaku menyampaikan wahyu dengan menyamar sebagai Dihyah Al-Kalbi. Dan menika para jamaah sekalian, malaikat menika saged merubah bentuk menjadi seorang laki-laki dalam rangka untuk menyampaikan wahyu. Nah sak menika wahyu sampun terputus, nggih. Malaikat tidak bisa nggih menyampaikan wahyu lagi, mboten wonten tugas menyampaikan wahyu lagi karena wahyu sampun terputus. Nah menika ingkang sak menika ngaku-ngaku ya saya mendapatkan wahyu dari malaikat Jibril. Nah menika mboten leres. Ngaku-ngaku saya diangkat sebagai nabi. Semalam malaikat Jibril ke rumah saya, ya menyampaikan wahyu. Lah menika mboten leres. Sebab wahyu sampun rampung. Ya, kanthi dipun utusipun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dados menika wonten ingkang ngaku-ngaku sebagai malaikat Jibril. Ya menika mboten leres, malaikat Jibril ya tidak mungkin ngaku-ngaku seperti itu. Ya, karena malaikat Jibril merubah bentuk itu dalam rangka untuk menyampaikan wahyu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salajengipun para jamaah sekalian, bilih ingkang badhe dipun bahas inggih punika perkawis ingkang dipun tangletaken piyantun jaler kala wau inggih menika malaikat Jibril ingkang memba dados laki-laki yang rambutnya hitam, pakainya putih. Ingkang dipun tangletaken, ya Muhammad akhbirni anil ihsan. Wahai Nabi Muhammad, kula nyuwun tulung panjenengan terangaken punapa niku ihsan. Terus menika nggih piyantun kala wau tanglet dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babakan ihsan. Lah ihsan menika nggih mboten naminipun salah setunggalipun tiyang. Sebab kathah naminipun ihsan. Nah menika ingkang dipun tangletaken sakbibaripun Islam, iman, ingkang nomor 3 ihsan. Lah ihsan menika para jamaah sekalian, ihsan menika derajat ingkang paling inggil. Sak sampunipun derajat ingkang sepindah menika Islam. Ingkang nomor kalih iman. Ingkang nomor 3 ihsan. Islam menika nggih menawi salah setunggalipun tiyang sampun ngucapaken asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Salajengipun sak sampunipun dados piyantun Islam, piyantun kala wau beriman. Lah beriman dumateng Allah. Beriman wontenipun malaikat, beriman wontenipun kitab-kitabipun Allah, beriman wontenipun para rasul utusanipun Allah, iman dumateng takdir, iman dumateng hari akhir. Dan menika sak sampunipun Islam dipun sempurnakaken kanthi iman. Nggih. Menawi dipun wastani nggih, tidak semua orang Islam itu beriman. Tapi kalau orang yang beriman pasti dia Islam. Sebab pun apa? Sebab yang paling dasar, yang nomor 1 Islam. Sedanten menika dipun ukur kanthi Islamipun. Sanadyan Islamipun namung Islam pengakuan. Dereng nindakaken punapa ingkang dipun perintahaken dening Allah. Sing penting Islam. Lah sak bibaripun Islam wonten nginggilipun ingkang dipun wastani iman. Lan iman menika wonten nginggilipun melih ingkang dipun wastani ihsan. Ihsan menika artosipun menapa para jamaah sekalian? Ihsan menika wonten bahasa Arab. Menawi dipun terjemahaken wonten bahasa Indonesia, ihsan berbuat baik. Nggih, menawi Jawanipun tumindak ingkang sae. Tumindak ingkang paling sae.
Lah menika ingkang dipun wastani ihsan, berbuat baik. Terus wonten hadis menika dipun sebataken innallaha katabal ihsana ala kulli syai. Innallaha katabal ihsana fi kulli syai. Sak temene Allah wis mewajibkan ihsan ana ing sakjroning ana ing sak kabehing urusan. Wa idza qataltum fa ahsinul qitlah wa idza dzabhtum fa ahsinudz dzibhah wal yuhidda ahadukum syafratahu wal yurih dzabihatahu. Saumpamane sira kabeh kepengin mateni mongko matenono kanthi cara sing bener. Terus mateni menika caranipun pripun? Mateni ingkang dipun perintahkan mateni kewan, contonipun mateni kalajengking. Menika dipun perintahkan mateni ula. Menika dipun perintahkan mateni burung nggih ingkang dipun perintahkan nggih, mateni kewan ingkang dipun perintahkan. Nah menika nggih kanthi cara ingkang sae. Klebet mateni nalika wonten hukum kisos. Ya kisos menika nggih mateni. Kisos menika artosipun punapa? Kisos menika dihukum mati sebagai balasan karena perbuatannya membunuh orang lain. Nah menika para jamaah sekalian, wonten syariat Islam menika wonten istilah kisos. Kisos menika menawi salah setunggalipun tiyang mateni tiyang senes, keluarga ingkang dipun pateni kala wau boten memaafkan, menuntut untuk dihukum mati sebagai bentuk kisos. Dan menika keluarga ingkang kala wau dipun pateni menuntut, saya tidak memaafkan. Dan menika dipun hukum kisos gantos dipun pateni. Nah, cara membunuhnya, cara mateni ini pun kanthi sae. Nah menika menawi mateni caranipun kanthi sae. Ya menika nggih ingkang dipun maksud hukum kisos. Nggih dipun sebataken Allah wonten Al-Qur'an wa fil qisasi hayatun ya ulil albab. Ana ing kisos iku ana kehidupan, ana panguripan. Ya ulil albab, hai wong-wong sing duwe akal. Dados nalika tiyang mejahi setunggalipun nyawa dipun hukum kisos mengke wonten kehidupan. Maksudipun kados pundi? Tiyang ingkang mangertosi tiyang kalawa dipun kisos pun wedi ajeng nindakaken pembunuhan wedi. Nggih, menawi dipun kisos contonipun enten tiyang mejahi. Contonipun wonten syariat Islam menika ingkang nindakaken hukuman kisos menika mboten sembarang tiyang, kedah pemerintah. Nggih, ingkang mejahi kanthi kisos menika pemerintah ingkang nerapaken syariat Islam. Nggih, napa sampun mangertosi nggih kisos. Nggih. Wonten Arab Saudi dipun tegakaken hukum kisos. Ya menika contonipun tahun 97 napa 98 nalika kula wonten mriku menika wonten pelaksanaan kisos. Nggih, pelaksanaan kisos menika nggih wonten kasus menika TKI saking Nepal menika cedhakipun Hindia. Menika wonten masalah kalian TKI Filipina. Ya sing Filipina kala wau dipun pateni, naudzubillah dipun pateni terus dipun beto teng kebon kurma. Kebon kurma menika dipun gali, dipun duduk, dipun kubur wonten mriku. Menika beberapa hari, beberapa minggu mboten konangan. Nggih ngantos
nggih dipun teliti, dipun selidiki kalian polisi kepanggih. Ingkang mejahi piyantun Nepal, saking negara Nepal. Lah terus ingkang dipun pejahi saking Filipina. Lah keluarga dari Filipina sanadyan keduanya menika nggih non muslim, nggih non muslim boten Islam, angin boten memaafkan, menuntut untuk dikisos, tidak mau dibayar meskipun dengan uang yang banyak. Nah menika nggih hukumanipun pertama kisos, menawi mboten dikisos nggih bayar diat. Bayar diat menika larang sangat. Bayar diat menika menawi enggak mau dikisos dan ahli waris yang dibunuh itu minta diat menika miliaran. Nggih, monggo miliaran. Artanipun kathah sangat, mungkin 3 miliar, dugi 5 miliar, 6 miliar. Dugi kathah sangat, mungkin lebih lagi. Lah keluarga ingkang membunuh kalau wau iuran, urunan sekedhik monggo sekedhik, sekedhik monggo sekedhik, dingge nggih bayar denda. Nggih dingge bayar denda. Terkadang boten cukup dipun umumaken sinten ingkang badhe sedekah, menika dipun kumpulaken duit dingge bayar denda. Setunggal nyawa. Nyerganipun miliaran. Menika menawi nggih purun memaafkan. Menawi mboten purun memaafkan tetap dipun kisos. Tidak mau memaafkan, tidak mau dibayar, tetap dikisos. Sanadyan menika amir. Nggih wonten amir yang membunuh, kemudian dari yang dibunuh itu tetap saya tidak mau dibayar berapapun, nggak mau. Keluarganya amir datang kepada orang tersebut, keluarganya, ya kamu mau berapa, dendanya berapa, saya bayar. Saya tidak mau. Didatangi lagi keluarganya yang kaya, mau sekarang, ini mau dieksekusi, tetap saya tidak mau sampai amirnya dieksekusi. Padahal keluarga kerajaan. Yang menikah hukum ditegakkan meskipun kepada keluarga kerajaan. Yang menikah para jamaah sekalian, kita lajengaken wonten tahun 98 kalau wau nggih. Nalika tiang Nepal sampun kecekel nika dipun penjara. Kemudian di penjara didakwahi. Didakwahi menika dipun ajari Islam, dipun kan maca syahadat, purun maca syahadat. Nggih wonten pengadilan sampun dipun putusaken badhe dieksekusi, dihukum mati. Nah menika piyambakipun dipun ajari la ilaha illallah, dipun ajari salat, dipun ajari sampun mlebet Islam. Salajengipun wekdalipun 1 tahun setengah kirang langkung. 1 tahun setengah menika nggih dumugi waktu eksekusi. Dumugi waktu dihukum kisos. Dipun kempalaken seluruh penduduk wonten ing Kabupaten Unezah ketika ini kok. Ya zaman sak manten wonten ing alun-alunipun. Nggih wonten ing pasar, wonten ing alun-alun dipun kempalaken. Lah asrama kula kebetulan di atas, ya di lantai atas, di alun-alun, di atas dekat alun-alun. Di bawahnya yang dikisos. Ya, kita melihat dari atas. Menawi tahun Kolomben, ya, kan dereng enten HP, dereng enten kamera, dereng enten neko-neko, dereng dipun video. Yang menika dipun beto, nggih, tiyang ingkang Nepal kalau badhe dipun eksekusi, dipun antaraken mobil ambulan, nggih wonten mriku sampun dipun paringi pasir-pasir, nggih sampun semanten dipun sikep, nggih motonipun dipun sikep. Nalika dipun sikep, tanganipun dipun tali, nggih. Wonten algojunipun, algojo menika tiyang ingkang mengeksekusi. Algojo ngangge pedang. Ya, algojonipun nggih, istilahipun nggih
gagah gede dhuwur kan ngoten. Dipun tebas sekali tebas, kemudian terputuslah kepalanya dari badannya. Kemudian dimasukkan ya ke dalam peti, kemudian dibawa ke rumah sakit, kemudian dimandikan, dikafani, disolatkan karena sudah masuk Islam. Tiang engkang melihat, penduduk yang banyak itu melihat, mengucapkan alhamdulillah, alhamdulillah, saya tidak melakukan seperti itu, alhamdulillah. Kita semua dijauhkan dari perbuatan dosa, perbuatan jahat, perbuatan kriminal. Yang menika nggih menawi wonten kisos, ada kehidupan. Orang-orang yang menyaksikan tidak berani untuk melakukannya. Nggih. Nanging menawi mboten wonten kisos, terjadi pembunuhan. Bahkan kita mendengar di berita-berita hampir setiap hari, seminggu berapa kali ada pembunuhan, ada mutilasi. Ya, dimutilasi, dibunuh, kemudian dipotong-potong mayatnya, dimasukkan tong sampah, dibuang di sungai, dimasukkan koper dan lain sebagainya. Menika wonten nggih negeri kita, setiap hari kita mendengar berita nipun. Menika nggih wonten zaman corona, wonten setunggal keluarga dibunuh, diambil mobilnya, motornya. Dan menika membunuh manusia kok seperti membunuh nggih seekor binatang. Dan menika nyawa manusia ini sangat berharga. Nggih, menika barang siapa yang membunuh satu jiwa seakan-akan membunuh seluruh manusia. Wonten Al-Qur'an dipun sebataken, barang siapa yang tidak membunuh satu manusia, membiarkan hidup, seakan menghidupkan seluruh manusia. Menika para jamaah sekalian, wonten syariat Islam betapa berharganya nyawa seorang manusia. Terus mekaten nggih wonten hukum kisos. Kisos boten di nggih napa nggih dimutilasi riyen di ketok tanganipun riyen boten, langsung dipun tebas. Nah menika nggih membunuh dengan cara yang baik. Menalika kita membunuh utawi menyembelih korban, sembelihlah dengan cara yang baik. Nyembelih lembu carane pun nggih sae. Napa angsal lembu niku sikilipun papat menika dipun kethok riyen. Nggih. Terus menika punukipun dipun kelongi riyen, mboten pareng. Sebab akan menyiksa. Ya, akan menyiksa. Dan menika para jamaah sekalian, hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonten ing permasalahan berbuat baik. Membunuh juga berbuat baik dalam konteks yang tepat. Nah, dalam konteks yang tepat menika kados wau ada hukum kisos. Kalau enggak ada hukum kisos, manusia mudah sekali membunuh. Membunuh lagi, nanti habis membunuh di penjara. Ya, pembunuhan berantai, membunuh 5 orang dengan berantai. Ya, karena gara-gara ingin mendapatkan kekayaan. Ya, mendapatkan kesaktian, membunuh dengan berantai. Hukumannya paling 20 tahun atau dikurangi 15 tahun kemudian bebas. Dan mereka mboten membuat jerah. Ya, mboten marai kapok kalian piantun sanes. Terus menika para jamaah sekalian, di antara kisah wonten babakan kisos diperintahkan untuk berbuat baik. Salajengipun para jamaah sekalian ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Ingkang dipun maksud ihsan kala wau wonten ing bahasa Arab ihsan menika menawi artosipun wonten bahasa Indonesia berbuat baik. Menawi basa Jawanipun tumindak ingkang sae. Salajengipun bilih ihsan kala wau dipun sebataken wonten Al-Qur'an kathah sanget. Contonipun wonten surat An-Nahl 128. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innallaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun."
sak temene Allah bakal nulung uwong-uwong sing takwa lan uwong-uwong iku berbuat ihsan tumindak sing becik. Dados Allah Subhanahu wa taala bakal nulung tiang-tiang ingkang takwa. Nah, takwa menika ajrih dumateng Allah taala, walladzina hum muhsinun, lan tiang-tiang ingkang berbuat baik, berbuat ihsan. Berbuat ihsan menika wonten ing dalem agami Islam. Ya, berbuat baik. Ya tumindak becik menika ingkang sepindah tumindak becik dumateng Allah. Ya, dumateng Allah kedah sae. Wonten tiyang tumindak becik kalian menungso, nanging kalian Allah mboten tumindak becik. Dan menika klentu. Nggih kalih tiyang menika bantu, kalih tiyang menika maringi, kalih tiyang menika nggih punapa kemawon, nanging kalih Allah mboten sae. Ken salat mboten purun, ken siam mboten purun, ken zakat mboten purun, gadah harta ken tindak haji nggih mboten purun. Lah menika mboten sae kalian Allah. Nalika mboten sae kalian Allah lan sae dumateng makhluk menika mboten wonten migunanipun. Sebab punapa ingkang baken ingkang nomor sepindah sae dumateng Allah. Nggih, infak, sedekah, zakat, nindakaken salat, nggih ikhlas wonten dalam ibadahipun menika ingkang paling baken. Nggih, sebab punapa? Sebab nalika piyantun menika sae dumateng menungso, nanging boten sae dumateng Allah menika boten wonten manfaatipun. Salajengipun para jamaah sekalian, ingkang nomor kalih wonten surat Al-Baqarah utawi surat Al-Maidah ayat 93. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Laisa 'alal ladzina amanu wa 'amilus solihati junahun fima ta'imu idza mattaqaw wa amanu wa 'amilus solihati tsumma taqaw wa amanu tsumma taqaw wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsinin." Yang artinya tidak ada dosa bagi orang-orang yang beriman dan beramal soleh di dalam apa yang mereka makan apabila mereka bertakwa dan beriman dan beramal soleh. Kemudian bertakwa dan beriman, kemudian bertakwa dan berbuat baik. Dados menawi piyantun ingkang mukmin, piyantun ingkang beriman bertakwa nalika makan tidak berdosa. Sebab makannya orang yang beriman untuk ibadah. Tapi kalau orang kafir ketika dia makan bukan untuk ibadah menika tambah dosa. Sebab Allah Subhanahu wa taala memuji orang-orang yang beriman, bertakwa, berbuat baik, tidak ada dosa ketika dia makan. Tapi kalau hanya makan saja, tidak mau beribadah, tidak mau bertakwa, tidak mau berbuat baik, itu malah dosa. Karena tidak bertakwa kepada Allah, tidak beriman kepada Allah, tidak beribadah kepada Allah, tidak berbuat baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya karena ya tidak mensyukuri itu nikmat Allah yang memberikan makan Allah. Sudah mengkufuri nikmat Allah ini yang cari saya sendiri, hasil keringat saya sendiri, ini warisan dari orang tua saya, dari kakek saya. Ya sudah mengkufuri kenikmatan dari Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun para jamaah sekalian, dipun sebataken ugi wonten Al-Qur'an lil ladzina ahsanul husna wa ziyadah. Sak temene kanggo uwong-uwong sing tumindak becik al husna ganjarane swarga
wa ziyadah lan bakal ditambahi. Terus para jamaah sekalian, piyantun ingkang ihsan, piyantun ingkang tumindak becik, tumindak sae menika dipun jamin mlebet swarga. Lilladzina ahsanu al husna, dipun tambahi mulih mboten namung cekap swarga, wa ziyadah, dan ditambahi melihat wajah Allah. Yang menika melihat wajah Allah menika napa saged, Pak? Nggih, wonten donya mboten saged. Dados melihat wajah Allah dengan mata kepala nggih di dunia menika enggak ada yang bisa. Rasulullah nggih mboten saged. Tapi nggih Rasulullah melihat dengan mata hatinya. Kalau manusia enggak bisa, manusia biasa enggak bisa melihat. Ia melihat Allah Subhanahu wa taala. Mengke piyantun ingkang beriman badhe mirsani Allah Subhanahu wa taala nalika sampun mlebet swarga. Kenikmatan ingkang paling sae wonten swarga nggih menika mirsani Allah Subhanahu wa taala, melihat kepada wajah Allah Subhanahu wa taala. Terus menika para jamaah sekalian, nggih, tiang-tiang musyrik, tiang-tiang kafir, tiang-tiang munafik menika tertutup, tidak bisa melihat. Tidak bisa melihat wajah Allah Subhanahu wa taala. Yang bisa melihat hanya orang-orang yang beriman. Lah menika wonten swarga. Dipun lebetaken swarga, dipun paringi kenikmatan ingkang paling ageng nggih menika melihat Allah. Yang menika sebab nggih menika yang paling kenikmatan yang paling besar. Nggih, kalau kita mau kemana, mau ke masjid, kenapa? Karena mencari wajah Allah. Mencari wajah Allah, nanti kalau masuk surga akan melihat wajahnya Allah. Allah maha besar, tidak bisa dibandingkan wajah manusia, wajah makhluk menika nggak bisa dibandingkan. Wajah Allah maha besar, melebihi semua makhluk langit-langit dan bumi dan selainnya. Kemudian para jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, wonten ing hadis kala wau dipun sebataken punapa menika ihsan. Ihsan menika an ta'budallaha ka'annaka tarahu. Ihsan iku supaya sira ngibadah ana ing ngersane Allah ka'annaka tarahu, kaya dene sira nyawang Allah. Fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Lan saumpamane sira ora iso nyawang Allah, mongko sak temene Allah nyawang sira. Terus menika para jamaah sekalian, nggih, nalika kita kepengin ihsan, kepengin nggadahi tingkatan ingkang paling inggil wonten ing dalam ajaran Islam, menika syaratipun setunggal. Kita beribadah wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala seakan-akan kita melihat Allah. Nggih, menika mboten mungkin kita melihat Allah, menika mboten mungkin. Namun kalau kamu nggak bisa melihat Allah, ketahuilah Allah melihat kamu. Dimanapun juga, ya kita menika nggih dipun pirsani kalian Allah napa mboten? Dipun pirsani nggih. Umpaminipun delik nggih wonten guwa, Allah menika pirsa napa mboten? Pirsa. Kita ndelik nggih dipun karantina. Pintunipun nggih lapis pitu contonipun. Allah ngertos napa mboten? Allah mangertosi. Kita numpak kapal selam ten ngisor laut, nggih Allah mangertosi. Kita numpak pesawat nggih terbang wonten udara, Allah mangertosi. Yang menika para jamaah sekalian, boten wonten ingkang luput saking nggih menika ilmunipun Allah. Yang menika para jamaah sekalian, nggih kita kedah ngibadah kanthi sak sae-saenipun. Sebab punapa? Sebab menawi kita menika yakin dipun pirsani dening Allah,
Dan menawi dipun pirsani dening Allah menika mboten mungkin kok sak-sake. Nggih menawi kita badhe dipun pirsani contonipun badhe dipun pirsani kalian Ibu Bupati utawi Pak Bupati, klambinipun ingkang sae, ngangge jas, nggih ngangge ikat pinggang, ngangge nggih pakaian ingkang rapi, ngangge minyak wangi parfum, ngangge peci menika menawi badhe kepanggih pejabat. Dan menika ingkang mirsani mboten menungso, mboten pejabat. Nggih, mboten namung presiden, mboten namung nggih tokoh yang paling tinggi di dunia, mboten namung raja, tapi yang punya langit dan bumi dan seisinya. Yang akan melihat kita. Menika para jamaah sekalian nalika kita tindak datang masjid, kita yakin ingkang badhe mirsani menika Allah. Nggih, ingkang badhe mangertosi nggih kita menika ngibadah kanthi khusyuk napa mboten nggih Allah. Nggih semangga menika nggih kita katosaken supados kita saged ngibadah nggih menika mencari ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun para jamaah sekalian, wonten ing dalem ihsan kala wau wonten perkawis ingkang kedah dipun mangertosi inggih menika ihsan ingkang wajib. Ihsan ingkang wajib menika seharusnya amal yang kita kerjakan, ibadah yang kita kerjakan itu ikhlas dan benar. Ya, itu menika ikhlas kalian benar. Ikhlas karena Allah, benar sesuai tuntunan sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan di sana ada batasan yang dianjurkan. Kalau tadi batasan wajib, kemudian yang kedua batasan yang dianjurkan, ihsan yang dianjurkan. Yaitu apabila seseorang beribadah, beramal, hendaknya dia merasa diawasi dan merasa melihat Allah Subhanahu wa taala. Menika nggih rumangsa wonten ingkang ngawasi. Nggih sak menika wonten ingkang ngawasi, nggih wedi wonten CCTV. Nggih dipun pantau CCTV wedi. Nggih mengke menawi nggih dipun pantau CCTV nyebut gawene mboten tenanan mengke juraganipun mboten remen. Nah menika nggih dipun pantau. Nggih wonten CCTV. Nggih ajeng tumindak ingkang boten sae wonten CCTV nipun. Lah menika namung dipun pirsani kalian menungso. Nggih boten wonten CCTV nipun Allah menika lengkap sangat. Nggih njing ben wonten ing yaumul qiyamah padang mahsyar menika badhe dipun setel CCTV nipun. Nggih rekaman video nipun, catatan amal kesaenan utawi amal keburukanipun badhe dipun syuting. Ya menika sejak dulu belum ada kamera, belum ada video, belum ada CCTV. Ya menika nggih catatanipun Allah, tulisanipun malaikat menika mboten wonten ingkang ketinggalan. Mboten wonten ingkang kleru. CCTV saged dipun nggih menika otak-atik. Nah menika para jamaah sekalian nggih ampun ngantos kita salat amargi wah enten CCTV nipun mboten krana Allah. Nah mengke nggih menawi CCTV nipun dipun pirsani kalian nggih suaminipun utawi istrinipun wah salate mboten tenanan. Menika nggih lingsem mboten sae lah menika krana mboten krana Allah. Nggih sumangga kita ikhlasaken namung krana Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun para jamaah sekalian ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, ingkang nomor setunggal kalau wau merasa kita diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Nggih kados dene nalika kita salat. Ya salat menika ngendikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
idza qumta fi sholatika fasholli sholata muwaddi. Saumpamane kowe arep salat, mongko salat kaya dene salat wong sing arep perpisahan. Dados maksudipun salat kados dene kita badhe sedo bar salat. Nggih menika nggih abot. Nggih, salat terkadang kita mikiripun nggih mengke bar salat ajeng teng pundi. Nggih bar salat mengke ajeng maem napa, ajeng ngunjuk napa. Lah menika kadang salatipun mekaten. Ning menawi saged salat menika awrat sanget saged salat kados dene salat menika salat ingkang pungkasan terakhir. Sesuk wis ra salat meneh sebab wis arep dipundhut dening Allah Subhanahu wa taala. Nggih, menika kinten-kinten kados pundi salatipun khusyuk Allahu akbar. Nggih menika doanipun dipun resapi alon-alon. Nggih menawi rukuk nggih rukukipun ingkang tenang tumaknina. Nggih menawi sujud nggih saestu sebab punapa pun boten ajeng salat melih. Nah menika nggih ngendikanipun Rasulullah yen sira kuwi arep salat monggo sira yakina nggih salat kuwi kaya dene salat sing paling akhir. Nah, menika para jamaah sekalian nggih menika nggih ndadosaken nggih pepemut dumateng kita sedaya. Nggih wonten nggih subhanallah wonten tiyang ingkang nalika salat dipun pundhut. Nggih, salat sujud kok dangu sanget. Nggih mboten ngadeg-ngadeg. Ternyata dipun pundhut dening Allah taala. Nggih mugi-mugi sae kan dipun pundhut nalika salat. Sabibaripun salat nggih piantun kala wau nggih mantuk dipun pundhut dening Allah taala bar salat. Dan menika kebiasaan ingkang sae. Nah menika para jamaah sekalian, nggih mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paring dumateng kita sedaya husnul khatimah. Allahumma amin. Salajengipun para jamaah sekalian, kita kedah lingsem utawi malu utawi lingsem dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sebab kita kedah nggadahi raos isin. Nggih, menawi kita menika nindakaken perkawis ingkang boten sae terkadang rencang kita menika nggih ngandhakaken wong kok ora ndek isin. Nah menika kita kedah malu bukan hanya kepada manusia tapi malu yang pertama kepada Allah. Nggih, sampun dipun ciptakaken, sampun dipun paringi rejeki, sampun dipun nggih menika paringi sehat, nggih dipun paringi seger waras, dipun paringi kuat. Nggih menika kok mboten nggadahi izin. Nggih menika para jamaah sekalian, supados kita menika nalika tumindak ihsan nggih kita imut-imut nggih sekaligus kita punya rasa malu ya kepada Allah Subhanahu wa taala. Lah malu menika lingsem menika sae. Nggih, kalau rasa malu menika keluar dari hati yang baik, masih punya malu. Tapi kalau orang enggak punya malu lah menika sampun kirang sae. Nggih. Perasaanipun sampun mboten wonten. Yen menika mboten nggadahi raos malu, raos isin. Ya menika para jamaah sekalian, nggih menika kedah dipun emut-emut nggih nalika kita tasih nggadahi raos isin, raos malu, insyaallah akhlakipun sae. Nggih, contonipun nggih menawi kita katosaken nalika kita alit nggih bapak-bapak kita utawi mbah-mbah kita menika tasih sugeng jaman nggih nalika semanten rasa malu masih banyak sekali. Nggih, badhe nggih mengumbar aurat malu. Nggih, kalau zaman sekarang nggih rasa malu sudah sedikit. Nggih, orang berbuat maksiat terang-terangan. Tempat-tempat maksiat sudah dibuka. Nggih, dipersilahkan. Nggih, orang yang mengerjakan enggak punya malu. Nggih,
Meskipun orang yang melihat malu, orang yang mengerjakan nggak punya malu. Nah, menika para jamaah sekalian, nggih, termasuk kesempurnaan ihsan kita menika nggadahi raos isin, raos malu dumateng Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun para jamaah sekalian, bilih nalika kita nindakaken ihsan kala wau, kedah kita mangertosi ihsan menika rukunipun namung setunggal. Menawi Islam rukunipun gangsal, iman rukunipun 6, ihsan menika rukunipun namung setunggal, nggih punika anta'budallaha ka'annaka tarahu. Supaya sira nyembah ngibadah ana ing ngarsa dalem Allah ka'annaka tarahu, seakan-akan kamu melihatnya. Fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Kalau seandainya kamu tidak bisa melihat Allah, maka sesungguhnya Allah melihatmu terus. Menika rukun ihsan. Terus menawi enten ingkang tanglet Pak, menawi Islam niku rukunipun gangsal. Leres syahadat, salat, nggih zakat, siam, haji. Lah iman menika rukunipun 6, iman kepada Allah, kepada malaikat, kepada kitab-kitab, kepada para rasul, ya, kepada hari akhir, kepada takdir, wonten 6. Lah ihsan menika rukunipun pinten? Rukunipun setunggal kemawon. Ya menika tingkatan ingkang paling inggil namung setunggal. Kamu beribadah kepada Allah seakan-akan melihat Allah. Kalau kamu tidak bisa melihat Allah, ketahuilah Allah melihatmu terus. Dan menika para jamaah sekalian, sanadyan rukunipun namung setunggal, lah menika paling abot. Abot nggih menika nggih? Nggih, awrat sangat. Merasa diawasi. Menawi nggih negara kita menika manusianya merasa diawasi Allah. Nggih pun mboten sahang nggih KPK, mboten-mboten tiyang korupsi. Pejabat merasa diawasi oleh Allah, amanah menjalankan. Mboten wonten polisi, sebab pun nggih mboten wonten tiang jahat. Nggih karena nggih semuanya berbuat baik, merasa diawasi oleh Allah. Nggih mboten wonten keamanan, satpam, security menika mboten perlu, sebab kalau semuanya baik, semuanya merasa diawasi oleh Allah, nggih akan mengerjakan yang baik-baik. Tapi karena nggih ihsanipun menika kirang, masyarakat kita masih kurang, sehingga ya masih harus ada KPK, harus ada polisi, harus ada satpam, harus ada tentara, ya untuk mengatur yang lebih baik. Ya karena ya bagaimanapun juga ya ada pelanggaran, kemarin ada pelanggaran ini, ada pelanggaran itu, ya ada yang ini, ada yang itu dan lain sebagainya. Terus para jamaah sekalian, nggih menika ingkang saged dipun aturaken, nggih mboten kathah-kathah ingkang nggih kawula sebataken kala wau wonten ing babagan ihsan. Nggih ihsan menika wonten segala sesuatu nggih berbuat baik, nggih ngibadah nggih tumindakipun nggih ngibadah ingkang sae, nalika bermuamalah kalian nggih sedherekipun nggih bermuamalah kanthi sae. Nggih wonten nggih pundi kemawon kita merasa dilihat dan diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Nggih mugi-mugi punapa ingkang dipun sampaiaken menika ndadosaken ilmu ingkang maringi manfaat lan saged muwahaken dados amal ingkang saleh ingkang dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Lan kita nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala supados maringi dumateng kita sedaya keistiqomahan. Nggih, dipun paringi keistiqomahan, dipun paringi saged ajeg ngibadah wonten ngarsa dalem Allah taala kanthi ikhlas, kanthi khusyuk, kanthi tumakninah. Menika ingkang saged kawula aturaken wonten klenta-klentunipun anggen kawula matur, kula nyuwun pangapunten menawi wonten leresipun menika namung saking Allah Subhanahu wa taala. Wabillahi taufik wal hidayah wa akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.